Antara wilujeng ingkang sami rama ingkang rawuh prigian nami wasempo kita ramati biasa nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang kukasan ingkang maranata para manungsa ingkang menta kita supaya ngetahui dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua. Kita segala pemuda Islam Indonesia Tarawi lucah ingkang sami rama ingkang rawuh prigian nami wasempo kita hormati biasa nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang marnata para manungsa enggal-enggal kita supaya ngatahi dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang bermulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga kita masuk surga kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang mulia bergiatlah perkumpulan ini rahmatan ruangnya dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami susah yen kon poso yen ora poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso abototnya ra ono liya malaikat kang tumeka bagus ngamal Allah ngamal bagus sira manggon ning swarga ngamal Allah bakal manggon ning neraka elingono neraka kang pitung warna suwarga kang tumpang sanga putakone munggah swarga kudu sing sabar lan netepi kawuhe kang maha kuwasa arep sabat ora ana sapa-sapa kejabatno ngemal ira kang dikawa
ngerti kowe banyu ana kelas luwe bening den weneke maring wong kang ora eling eling maring wong kang padha takon ing gedene perkara bakal kelakon rukun Islam iku ana warnane Imam marang Allah iku sepisane kaping pindho iman marang malaikat kaping telu iman marang akeh kitab kaping papat iman marang para nabi awit nabi Adam dugi kanjeng nabi iman dino kiamat kaping limane pasten Allah pasten bagus ping mamane iman iku sing bisa tapi tambah bisa kuat bisa ringke bisa bubrah Dino kiamat dino kang kekirisi langit tabur bumi diganti Kace emani loyo deyo sawo kace saka candiyo sa besok ati wong sing dipercaya digolek sing apik dikuat marang sing kaci
ingkang sakeca monggo pinarak ingkang sakeca iki rendeng apa ketika godhong jarak kok ombong-ombong ngaturi sugeng para pamriksa pinarak ingkang sakeca ngaturi sugeng pinarak ingkang sakeca kembang cara dibuah-buah ojo cerak-cerak yen cerak mengko tak buka kembang cara dibuah-buah ojo cerak-cerak yen cerak mengko didupa Candi Borobudur iku papan pariwisata Candi Borobudur iku papan pariwisata mari kita pertahankan peninggalan Sailendra kembang jambu cacahe telu kembang jambu cacahe telu sirah ngelu mikirke sliramu sing dipikir kok nesu kembang jarak dibuah-buah kembang jarak dibuah-buah ojo guyu kakak yen urip lagi kepenak ojo guyu kakak yen urip lagi kepenak kembang jero disunduki kembang jero disunduki ojo padha ngantuk yen ngantuk ra diwenehi ojo padha ngantuk yen ngantuk ra diwenehi iki rendeng apa ketika sarak ombo-ombo iki rendeng apa ketika sarak ombo-ombo ngaturi sugeng para pamirsa katur pinarak ingkang sakeca ngaturi sugeng para pamirsa katur pinarak ingkang sakeca Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran, dobra konco ngawaruana, Islam yaiku lima, adat loro rukun kang siji, kelawan ngaji. Pindone lakoni salat kaping telu bayar zakat ping 4 poso bulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa ingat-ingat malam dan siang nyawamu iku terbakar hilang jangan sekali tinggal sembahyang nyawamu iku terbakar hilang numpang dona rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ngaji pindone lakoni salat kaping telune bayar zakat
panas ya mas ya ning alun-alun iu bening kulon omah ayune ora kepriyun bubrake wong omah-omah panas ya mas ning alun-alun iu bening kulon omah ayune ora kepriyun bubrake wong omah-omah siji loro telu papat lima pitu wolu songo atiku lagi nang kono sapa bisa goleke tombo dari mana datangnya lintah dari sama turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ojo diunduhi potong sapa bisa amat reake kelingan atine bingung kewarene tak tambanane ijo-ijo ula sawa kembang mencone jagat ojo aja dirusui kok sing tekan sepira-pira datangnya lintah dari sama turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati iki rendang apa ketiga kodam jarak kok ombo-ombo ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sekeca lurek-lurek ulane sapa gedhe dase dawa sing dilirik lirik sing dilirik ora rumangsa ireng-ireng montore kanjeng kewarene tak supirane yen wis seneng aja memandang golek ana ngendi omahe ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yang prokonconya waruhono rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji iso sira kalawan ngaji hidung kepala lindung mata melirik kaki kesandung anak siapa pakai kerudung kaki kesandung
tinggi gunung kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali dong bandong di bocah kayu saya melihat terlalu tinggi Sampun pari